Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'dah. Fa ya ibadallahi usikum bi taqwallahi faqad fazal muttaqun. Haitsu azza wa jalla qala a'udzu billahi minasyaitonir rajim. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. صدق الله العظيم. Dumateng para sesepuh bini sepuh sesipun datang Bapak Haji Sugiono ingkang tansah kula hormati, para alim, asatidzah ingkang tansah kita dhereki nasihat lan mawidhanipun, bapak-bapak, ibu-ibu, sederek-sederek hadirin wal hadirat sama majelis ta'lim Ragunan rahimakumullah, lan sedaya kaum muslimin ingkang saged midhangetaken ugi kaum muslimah punipun ingkang tasih saged midhangetaken pengawasan menika ingkang tansah kaparingan rahmat lan ugi hidayah saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Monggo kita miwiti pengawasan kita menika kanthi muji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala inggih nglafataken kalimat tahmid alhamdulillahirabbil alamin. Sedaya nikmat sampun katampi dening kita sedaya, nikmat gesang, nikmat sehat, nikmat wekdal kesempatan lan ugi nikmat ingkang ageng sanget inggih menika kita saged sareng-sareng kempal wonten majelis ta'lim menika inggih sedaya saking taufikipun Allah Subhanahu wa taala, pemeliharaan, penyesuaian lan ugi penjagaan saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala menika nikmat ingkang paling ageng sanget. Salah setunggalipun inggih ingkang kita raosaken kita tasih saged hadir wonten majelis ta'lim menika. Shalawat lan salam kita tansah konjatur dhateng Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dhateng keluarganipun, para sahabatipun, para tabi'in lan ugi tabi'ut tabi'in. Jamaah pengawasan Ragunan rahimakumullah. Kita sedaya kedah waspada kelawan amal-amal kita. Napa ingkang dados pangandikan, ucapan, lisan, perangai, hal keadaan kita sedaya menika tansah dipun catet dening para malaikat inggih atas perintahipun Allah. Allah badhe ngempalaken sedaya aktivitas amal perbuatan lan ugi napa kemawon ingkang saking pribadi kita, istilahipun sedaya usah-usih munamuni salat menika badhe dipun pertanggungjawabkan wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Terus sedaya kacatet catetanipun menika komplit nggih, mboten wonten sing kentun. Hal amal sekecil apapun akan dicatat oleh para malaikat. Samangke badhe dipun bikak catatan menika. Allah ngendikaken wonten surah Al-Haqqah ayat 19 lan ugi surah Al-Haqqah ayat selangkung. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Fa amma man utiya kitabahu bi yaminih fayaqulu ha umqra'u kitabiyah. Lajeng ugi wonten surah Al-Haqqah ayat selangkung. Wa amma man
utiya kitabahu bisimalihi fayaqulu ya laitani lam uta kitabiyah. Adapun orang-orang yang diberikan kepadanya kitabnya dari sebelah kanannya, maka dia berkata, ha umuqra'u kitabiyah, bacalah kitab ini, ambillah, bacalah kitab ini. Adapun orang yang diberikan kepadanya kitabnya dari sebelah kirinya, maka dia berkata, ya laitani lam utiya kitabiyah, lam uta kitabiyah. Adapun orang yang diberikan kepadanya kitabnya, catatan amalnya dari sebelah kiri, maka dia berkata, wahai alangkah baiknya kiranya tidak diberikan kepadaku kitab ini. Artinya ada dua kelompok ya. Wonten ingkang dipun paringi catatan amal saking tengen, wonten ingkang saking kiwa. Sing saking tengen niku seneng banget, malah napa ya pengen maca ya, bahkan juga dia mengatakan, bacalah, ambillah, bacalah kitab ya. Kitabku ini, maksudnya ya, dia merasa senang dengan hasil prestasi catatan amalnya. Lah onten mangke ingkang nampi catatan amal saking sebelah kiri lajeng ketun ya laitani, wahai alangkah ya, baiknya lam uta kitabiyah ya, saya tidak diberikan kepadaku ya, kitabku ini ya. Mbok wis aku rasa dikai catatan sing kaya mengkene iki ngoten. Maka ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mari ketingkasan nopo mangke gesang ingkang badhe dipun alami nggih, tiyang ingkang nampi catatan amal saking sebelah kiwa niku, lajeng diterangaken dening Kanjeng Nabi kahanan-kahanan mangke wonten ing neraka. Wonten riwayat dal semanten Ibunda Aisyah radhiyallahu anha nggih, ketika mengingat neraka, beliau menika asring menangis, nangis mawon. Sering menangis Ibunda Aisyah menika karena beliau melihat mengingat ya, apa yang diterangkan oleh Rasulullah tentang keadaan penghuni neraka. Sehingga wedal semanten nalika Ibunda Aisyah nangis niku dipun cedhaki dening Kanjeng Nabi. Kenapa kok nangis? Apa yang membuatmu menangis? Ibunda Aisyah jawab, aku mengingat neraka ya. Aku mengingat neraka sehingga aku menangis. Lajeng Ibunda Aisyah tanglet, nopo mangke tiyang ingkang mlebet neraka niku saged kemutan dhateng keluarganipun. Nopo mangke menawi sampun kahanan dinten kiamat saged sami kemutan dhateng keluarganipun. Utawi tiyang ingkang paling dipun tresnani nggih. Nun sewu jenengan sing paling ditresnani sinten sakniki? Garwane to? Ning mangke iso-iso nggih wonten kahanan wis ra kelingan blas pun boten menggalih babar pisan nggih dhateng garwane nggih. Seorang suami juga begitu. Dia biasanya dalam kehidupan dunia ini selalu ingat kepada istrinya, menyayangi dan mencintai istrinya. Anamu wonten kahanan sak mangke pun boten kemutan sedaya. Nah, dipun tangletaken dening Ibunda Aisyah dhateng Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, sak mangke wonten dinten kiamat, napa tasih sami kemutan dhateng keluarganipun. Rasulullah sallallahu ngendika, amma fi salatatin mawatini fala yadhkuru ahadun ahadan. Ana telung kahanan, ada 3 keadaan. Seorang itu tidak akan mengingat siapapun, mboten badhe kemutan dhateng sinten kemawon, walaupun itu suami atau walaupun itu istrinya atau anak-anaknya yang sekarang ini paling dicintai. Napa melih kok bab bondo donyane pun mboten kemutan babat blas. Sakniki lah kaya-kaya
duit niku sing paling rono rene kan dilebetke dompet gawa rono rene. Yo disimpen primpen, ditang hitung ya. Seolah-olah itu menjadi andalannya, sesuatu yang paling dia kejar, paling dia sukai. Ya. Sedaya menika bakal dilalekake, ora dieling-eling meneh. Ya. Ada keadaan tidak akan mengingat siapapun. Ya. Inggih menika wonten telung kahanan. Ya. Ada 3 keadaan wonten ing dinten kiamat. Napa menika? Ingkang sepisan indal mizani hatta ya'lama ayahifu mizanihi au yaskul. Ketika ya, berada di alam mizan, ya, sedaya amal ditimbang. Mangke wonten kitab Syarah Salam Taufik, kitab tauhid saking ingkang dipun serat Imam Nawawi Al-Bantani. Dan mriku dipun tingkasaken bab mizan, timbangan. Niku nggih bayangane meh kaya timbangan teng donya ngoten. Meh kaya dhewe nek ngerti timbangan biasane wonten 2 neraca. Ya, ada 2 daun timbangan. Ya. Di sebelah kanan, di sebelah kiri, teng tengah-tengahe wonten pancang, ada tiang yang memancang. Nah, dipun tingkasaken mizan alam timbangan mangke. Ya, daun timbangan ya, kebaikan, amal-amal soleh niku wonten sebelah kanan aros. Daun timbangan ya, amal-amal sing elek maksiat dosa lan sanes-sanesipun ya, menika wonten sebelah kiri aros. Jur malaikat Jibril niku sing jumeneng teng tengah-tengah timbangan ngawasi jomplang sing diabot sing pundi gitu. Jadi wonten kitab napa Tauhid Sulamut Taufik ya, sarahipun ingkang dipun serat dening Imam An-Nawawi ngoten niku ya. Maksudipun dhewe ya, kedah ngimani ngoten, kedah ngimani. Bilih gesang niku mboten namung alam donya sakniki ya. Lajeng mangke wonten kahanan gesang alam yang disebut dengan alam mizan. Ya, malah saderengipun niku wonten alam yaumul ba'ats ya. Ada hari kebangkitan, saderengipun wonten alam barzakh ya. Lajeng dhewe niki sing sedelok meneh arep mlebu ing alam barzakh, alam kubur ya. Kira-kira pun siap dereng? Ya, dereng purun nek kan mlebet ing alam kubur dereng purun ya. Nek kan kuburan purun ya. Nek kan ziarah kubur purun ya. Ya. Nah, kedahipun tiang iman niku ya, nek isih wedi mati niku berarti imane niku dereng ditata, dereng dikiyataken. Kedahipun tiang iman niku kudu ora wedi mati, ora wedi mlebu teng alam kubur. Ning rata-rata awake dhewe tesih ajrih nggih. Tesih betah teng alam donya nggih. Gitu, tesih. Isih kerasa ning donya ngoten. Kepengine niku ya isih ditambahi urip. Nek sakniki yuswa 60 tahun tambah 60 tahun meneh gitu. Kira-kira tambahe ndak ajeng 60 tahun meneh Bu. Umpama sakniki 60 tahun. Lak nggih boten rata-rata niku lak ning 80 mugi 90, 95 mawon pun do bosen urip, nggih ta? Sampun sami boten betah, wis ora kerasa meneh urip ning ngalam donya. Nah, artinya kita sebentar lagi akan menghadapi ya, alam barzakh, ajeng mlebet alam kubur. Kalau ini kula dipeseni nek materi ini Pak Marzuki kon lengkap ya. Napa iman dhateng alam kubur, napa ta alam kubur niku. Nah, iki kula nembe mukadimah yen mawon. Ning kula nggih kuwatir kula jawab nek aku ngisi bab ya alam barzakh kahanan ingkang kados pundi kang dipun tingkasaken wonten ayat Quran, hadis-hadis Nabi lan sampun dipun kempalaken dening para ulama wonten kitab-kitabipun. Gek malah do wedi do mlayu wis aja mangkat nek pas jadwale Pak Marzuki paling-paling ngisine adab kubur. Biasane kok malah meden-medeni tok. Nah, wong niku nek ngaji lak senenge sing diyem-yemi jodoh napa atine ora wedi ya. Njur napa meleh daine mubaleke niku lucu ngoten nggih. Biasane lak pangurmen gitu. Nah, tapi ya
lucu guyonake utawa nyenengake niku nggih pareng kemawon. Namung tujuanipun supaya do betah ngaji diarahake ya, supaya ngertos dhateng kesainan ya. Lajeng mugi mangke nebi napa ingkang dados awisanipun ya. Nggih, kadang Rasulullah SAW menika maringi berita gembira, namun kadang nggih maringi peringatan. Alam barzah niku nggih mboten namung sing nyusahake, menyulitkan, siksaan, namung kontenipun ngoten niku mboten ya. Mboten. Artinya ya, alam barzah niku nggih wonten alam kenikmatan, nggih wonten alam siksaan. Kita harus beriman di alam kubur yang sebentar lagi kita akan memasukinya niku, teng mriku wonten nikmat kubur, wonten siksaan kubur. Kira-kira sing dipilih sing pundi niku? Nggih. Nek sing dipilih siksaan berarti ora waras ngoten. Kan mboten iso menggalih berarti. Mestine kepengin seneng kabeh. Ya, kepengin dhewe niku mangke mlebet wonten ing alam barzah. Kados kenikmatan-kenikmatan ingkang dipun janjiaken ya, diganti dengan tempat yang lebih luas. Teng mriku wonten jendela-jendelanya yang bisa mengarah ke surga. Wonten taman-taman, ya, kebun-kebun, ya, saking taman swarga, ya, diberikan pengganti orang yang menemani, ya, orang yang lebih baik saking sewunipun. Nah, niku bentuk-bentuk kenikmatan ingkang mangke insyaallah nggih saged kita pelajari senajan mboten terlalu detail, tapi paling mboten kita pernah menyinggung perkara-perkara ngoten niku, ya. Jadi orang beriman itu harus selalu siap keadaannya untuk ya, dengan ya, tiba-tiba atau tanpa sadar dia akan dicabut nyawanya oleh Allah SWT. Kudu tansah siap, ya. Kudu tansah madep mantep. Orang jur isih ana rasa wedi mawon. Gitu. Nek wonten pengumuman inna lillahi wa inna ilaihi rajiun biasanya teng speaker teng masjid. Niku lak mesti awake dhewe batin, aku aja dhisik ngono iki. Lah mboten wonten sing batin kok kae kok ndhisiki aku, kok aku dhisik tak ngoten ku. Mboten to, ya. Artinya pasti kita ini ya pengene niku aja dhisik, ya. Nah, memang orang yang sudah mati nanti ketika dia divonis ditentukan menjadi calon penghuni surga atau menjadi calon penghuni neraka, sedaya niku pancen pengin urip meneh. Pengin urip meneh, ya. Napa malih kok calon penghuni neraka. Niku jan mesti kepengin balik meneh, ya. Lah sing divonis utawi ditentukan oleh Allah menjadi calon penghuni swarga niku nggih kepengin urip melih. Amargi napa? Ya. Piyambakipun getun ya jebulane teng swarga niku mangke kok wonten derajat-derajate. Ya, wonten tingkatan-tingkatanipun. Ya. Ada kenikmatan yang ya, derajatipun inggil malah meh wae ya, jejer kalih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Sehingga piyambakipun pengin urip melih, pengin ngamal sing saoke-okehe ngoten ya. Pengin ya, meraih derajat sing dhuwur, sing inggil, derajat ingkang minulya wonten ing swarga. Ngoten nggih. Nah, artinya wong urip teng alam donya kaya dhewe sing diparingi kesempatan ngeten iki jane nikmat tenan. Nggih, kenikmatan yang luar biasa dhewe sing diparingi kesempatan gesang wonten ing alam donya. Sehingga biasanipun tiyang ingkang mangke getun niku sami napa pengin urip melih ya, lajeng pengin napa niku kok pengin urip melih. Fa asaddaku wa akum minas sholihin. Kula niku kepengin ngatahaken sedekah, lajeng kula pengin dadi golongane wong sing saleh. Jadi ada 3 keadaan yang harus kita waspadai, ya. Itu pasti terjadi. Yang hari ini ya, kita masih ingat kepada keluarga kita, anak bojo isih do kelingan kabeh. Dengan pun ditinggal garwane sedina ora bali. Niku biasanya paling ora wis WA telepon ora bali-bali. Gitu, tesih wonten rasa kangen to Bu. Senajan pun sepuh gitu tesih kangen to Bu. Nah, mangke nek kondur wis ngerti wajahe ngoten pun ayem gitu. Wis ilang mau rasa kangen ya. Ya ora arek ngopo-ngopo wis
ngerti nek wis kondur ngoten pun ayem. Nek ora bali-bali niku mesti cemas ya. Tetapi nanti ada keadaan, yaitu yang pertama ketika mengalami alam mizan, alam timbangan, sampai seseorang ya, kemudian mengetahui timbangannya itu ringan ataukah berat. Maksudipun amal kesaenanipun menika langkung awrat napa langkung enteng ya. Hatta ya'lama ayahifu mizanihi au ya, yaskul ya. Yang nomor kalih wa indal kitabi hina yuqalu ha umqra'u kitabiyah hatta ya'lama aina yaqa'u kitabahu afi yaminihi au fi simalihi am min warai dhahri. Keadaan yang kedua adalah ketika berada pada sisi kitab nggih wonten catatan amal. Ini kita sedaya sakniki ya pun disediakake catatan amal. Ini awake dhewe ora ngerti. Ya, tidak bisa dilihat dengan mata dohir. Nek mata batin saged ya, karena kita sudah membaca hadis menika ya, artinya dengan ainul yakin bahkan hakul yakin gitu ya. Ketahipun sampai napa dumugi hakul yakin ya, bahwa benar-benar ya, ada catatan amal usak-usik munamuni sholat wae dhewe kabeh kacatet ya, dipun catet ya. Jenengan gek sakniki gek batin napa mawon iso kecatet ya. Batin napa meneh kok batin elek ya. Nah niku mesti kacatet ya. Nah sehingga keadaan itu pun menjadikan orang sibuk ya, terhadap dirinya sendiri, tidak mengingat keluarganya atau orang yang paling dicintai ya. Catatan amal yang ada pada dirinya itu, dia berada pada sisi kitab catatan amal itu, ketika ya, dikatakan kepadanya ha umqra'u kitabiyah ya, ambillah bacalah ya, kitabku ini ya, hatta ya'lama sampai dia ya, hatta yaqa'u hatta ya'lama aina yaqa'u kitabihi, ngantos piyambakipun utawa kita sedaya mangke mangertosi ya, kitab kuwi ana ing sebelah tengen utawa ana ing sebelah kiwa am min warai dhahri utawi ya onten sak gurine geger di belakang punggungnya ya. Jadi kondisi catatan amal kita nanti cara menempatkannya niku Allah SWT sampun maringi ketentuan. Ada yang ditaruh di sebelah kanannya, ada yang ditaruh di sebelah kirinya, ada yang ditaruh di punggungnya, ya, di belakang punggungnya niku. Ya. Nah, kahanan sing ngoten niku awake dhewe mangke yo wis ora kelingan sapa-sapa. Ya, mengingat dirinya sendiri aku kinjur klebu ya, sing pundi, ya, catatan amale dideleh sing pundi. Yang nomor 3 wa indas sirat ketika berada di sirat ya, di sirat utawi jembatan ya. Wonten Sulam Taufik nggih dipun tingkasaken. Insyaallah kapan-kapan kita waos kanthi urut nggih kitab mengenani napa kejadian setelah mati. Ya napa alam ingkang badhe kita alami. Mangke wonten kawastanan as-sirat. As-sirat niku dipun gambaraken nggih. Sing dawane saking alam hasr. Hasr niku al-mauqif. Hasr niku al-mauqif. Sakwise dibangkitake wontenipun napa yaumul ba'as njur dhewe niku digiring. Hasr yaumul hasr niku hari penggiringan. Lajeng mangke mandeke tenggen panggenan ingkang dipun wastani al-mauqif. Panggenan mandheg. Al-mauqif niku panggonan gawe mandheg. Lajeng as-sirat pun dibentangaken mangke. Ya, sing napa mlakune istilahipun pangkalnya ujung dan pangkalnya. Ujungnya niku saking napa al-mauqif pangkal dan ujungnya pangkalipun saking al-mauqif, ujungnya niku saking napa dumugi lawange swarga. Teng ngisore as-sirat niku neraka sing bulak-bulak. Ya, bahkan disebut neraka jahanam. Neraka jahanam teng ngisore niku. Lajeng
jembatan utawi asirat niku gedene nggih kalih rambut kita niki sak helai rambut niku tesih gedhe sak helai rambut atau bahkan digambarkan teng mriku kaya dene pemes utawi silet niku nggih kaya dene silet dhewe mlaku teng mriku mangke. Nah, anamung kangge tiyang ingkang mangke kalebet tiyang ingkang bejo nggih diberi keberuntungan ditolong oleh Allah Subhanahu wa taala mangke werni-werni wonten sing nglewati asirat niku ya kaya dene mripat ya kedep sak kedepan tok wonten sing sak kedepan wonten sing kaya kilat menyambar ya sak kecerapan ngoten nggih utawi wonten ingkang kados napa burung yang terbang wonten sing kados ya, binatang ternak yang berlari wonten sing mlajar wonten sing mlaku wonten sing brangkang nggih lajeng sing brangkang niku dugi tengah-tengah niku do mandeg saking wedine nek kecemplung jahanam sehingga malaikat niku lajeng tanglep kenapa kok sampeyan wido ya mandek ning kono ora ceket lambat men sing kokmu mlaku ngoten. Lajeng ya tiyang ingkang sami lambat dalam berjalan sami berangkang niku jawab ya Allah ya jawab niku kalih matur dumateng Allah Subhanahu ya Allah kenging menapa kula kok dipun takdiraken kados ngeten kula kok ditemtukaken kados ngeten kanca-kanca kula niku wonten sing mlayune kaya kilat wonten sing kaya ya burung yang sedang terbang dan sebagainya kula kok lambat sanget niki ya. Lajeng dipun firmanaken kowe do lambat ngono iku mergane biyen ting donya nek ngamal sok dinding ngamale ora cekak-ceket ora napa ya sregep ngamal ya suka berlambat-lambat utawi dadi wong sing keset ngamal saleh keset ibadah keset tumindak kesaenan nggih wonten cetha wis iqomat wis glendah-glendah napa ngurusi dagangane mawon lajeng malaikat menika tanglet ya lha kowe saiki kok do mandeg ora apa ora do wedi kok nek kejebur kono cekak-ceket dang mlaku kowe iki nek biyen urip teng alam donya ya kalau menyeberang lautan nek do nyebrang laut niku do nganggo apa ditangleti ngoten jangan nyebrang laut nganggo apa mabur melayu utawa ngangge kapal nggih paling bener utawa perahu dipun jawab kula riyen nyebrang teng lautan niku ngangge perahu lah malaikat juk ngingetaken masjid-masjid teng alam donya kuwi jane praumu masjid-masjid teng alam donya kuwi sakjane perahu kanggo kowe iso nyebrang ya. Nek teng donya do nyebrang laut do nganggo perahu Allah wis nyediakake nggo nyebrang jembatan asirat kuwi ya ana praune yaiku masjid-masjid sing ana ing alam donya sapa wonge ya, yen wis krungu adzan ya, ceket-ceket mangkat ana ing masjid lho dhewene iso nyebrang asirat menika kaya dene nunggang perahu ya ini lanjut nek kanggo ibu-ibu para wanita pripun kan sing paling sae kangge wanita niku salat teng griya seorang wanita atau seorang istri yang suaminya rajin sholat jamaah, rajin wonten masjid, niku padha karo diitung dhewene rajin sholat jamaah. Mila kedah didukung, dimotivasi terus supaya garwane niku do sregep teng masjid. Nek wong wadon utawi para istri itu kok do meneng wae, kepara malah digondeli. Wis kala-kala sholat karo aku kene to Mas, malah dijak sholat ing omah. Padahal disyariatake sholat jamaah niku teng masjid. Ane ajeng sareng mbok yo kene bareng wae mangkat ing masjid nang garwane malah saged ngoten niku. Malih-malih nun sewu kados panjenengan niku lah asring medal saking griya gitu. Dodolan teng peken. Nek nggo urusan golek duit wae iso metu saka omah kok ngoten. Nek urusan sholat kok ora metu saka omah.
Salat yang terbaik bagi wanita itu di rumahnya nggih panci kangge wanita-wanita sing mboten medal saking griya nggih, sing pancen gaweane teng omah mawon. Nah, artinya ya jangan dilarang kalau wanita-wanita itu mau salat jamaah di masjid, suaminya ndak boleh melarang. Ya niku nggih dados napa kaidah pilih nggih wonten fadilahipun menawi panci biasa metu saka omah ya nek salat kangge ibu-ibu nggih saene tetep teng masjid, tetep teng masjid salat jamaah nggih. Nah, mila niki mangke fadilahe iso gawe napa perahu-perahu ya dhewe iso ngewot sirat ya iso slamet iso mlebu lawange swarga ya. Jadi ada ya, nanti ketika mengalami alam yang dia harus melewati as-sirat ya, sedaya pun boten kemutan kalih sinten kemawon nggih. Dhewe mikir awake dhewe kabeh ya, orang mikir keluarga nih, konco nih dan sebagainya, mboten wonten sing dipenggali. Mung mikir awake dhewe nggih. Sedaya amal menika sampun kacatet sinten ingkang saged wilujeng ngewot as-sirat menika nggih sampun wonten catatan amalipun. Ya, as-sirat niku lak mangke saderengipun pun dibuka catatan amal, pun ditimbang nggih. Abot sing pundi antawisipun kesolehan utawi kemaksiatan nggih. Nah, mila kita kedah ngimani ayat-ayat menika nggih do ngati-ati ngoten nggih kita sedaya nyuwun dumateng Allah supados tansah dipun reksa nggih dipun jagi ampun ngantos ngliwar imane ampun ngantos dhewe niku tumindak ingkang awon malih-malih tumindak dosa nggih. Wonten malih wonten surah Al-Mujadilah ayat 6. Yauma yab'atsuhumullahu jami'a fayunabbi'uhum bima 'amilu ahsahullahu wa nasuh wallahu ala kulli syai'in syahid. Pada hari ketika mereka dibangkitkan Allah semuanya, lalu diberitakannya kepada mereka apa yang telah mereka kerjakan. Sedaya amal kita ya diberitakake. Sakniki lak sing memenuhi berita ping niku to. Samdinane ping kuwi wae kaya dhewe dadi bosen. Ya kaya men bosen niku dhewe men bosen ngono wis alah paling kae kan gitu. Ya. Lah amal kita niku mboten wonten sing kliwat mangke, mboten perlu reka ulang barang mboten perlu. Sedaya pun wonten carane film ini pun wonten, catetane pun wonten. Akan diberitakannya ya, atau diberitakan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada mereka ya, padahal dhewe niku napa ketika ahsahullahu wa nasuhu dhewe niku wis lali wis ora kelingan napa melih kok benjing ting napa tenggen alam sampune dipun bangkitaken saking kubur ya. Amal tumindak napa ingkang sampun kita amalaken kala wau bakda subuh niku jenengan ngendika napa bar subuh ya, begitu selesai sholat njuk ngendika napa niku tesih kemutan Pak Dit pun mboten kemutan ya to nek dhewe niku ora do gelem ngaji ora do gelem maca Quran niku mboten badhe kemutan perkara sing biyen perkara sing nembe mawon utawi perkara sing badhe datang ya. Apalagi keadaan ketika semua manusia telah tunduk patuh akan menyembah Allah. Janjine niku mengakui bahwa Allah niku sembahan nggih. Alastu bi rabbikum niku nalika wonten ing alam rahim. Saat ditiupkan ruh ya, rata-rata umur 4 sasi teng alam rahim. Niku dhewe pun iso ngucap ikrar dumateng Allah Subhanahu wa taala nggih ngakeni bilih sembahan kita niku namung Allah nggih. Sedaya bertauhid. Mula nek ana bayi ya kok njur sedo mati senajan putrane wong non muslim niku nggih tetep mlebu swarga nggih. Nah, soal swarga niki mangke teng pundi niki nggih ketentuanipun mangke benten-benten wonten keterangan hadis nggih. Artinya bahwa perbuatan semua yang sudah kita kerjakan itu akeh-akeh wis do dilalekake. Napa melih ya
napa perbuatan maksiat, gaweane nyelekit nek omong gitu. Nek dikumpulake catatane diduduhake jebulane kok yo kaping pirang-pirang wis ora iso ketung meneh. Niku mawon wis lali kabeh. Pun napa mboten inget ya wa nasuhu dan ya dia manusia itu sudah melupakannya. Wallahu ala kulli syai'in syahid. Dan Allah Maha menyaksikan segala sesuatu. Ya. Sedaya kacatet, sedaya bakal dibeberake, diberitakan orang sing kliwatan. Bahkan lebih detail lagi wonten surah Al-Kahfi ayat 99 wa wudhi al-kitab fataral mujrimina musfiqina mimma fih wa yaquluna ya wailatana ma li hadzal kitabi la yughadiru saghiratan wala kabirah illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wala yudlamu rabbuka ahada wala yadlimu rabbuka ahada. Dan diletakkan kitab, lalu kamu akan melihat orang-orang yang bersalah, orang-orang yang dulunya banyak berbuat dosa dan kesalahan. Niku sami ketakutan, ketakutan terhadap apa yang tertulis di dalamnya, sehingga mereka itu mengatakan wa yaquluna ya wailatana ma lihadzal kitab, iki catetan opo. Sing wong sing do keweden karena banyak berbuat salah itu dia heran dengan catatan amalnya. Kenapa? La yughadiru saghiratan wala kabirah. Jadi tidak meninggalkan catatan-catatan amal itu perkara yang kecil maupun perkara yang besar. Sing sepele-sepele, sing cilik-cilik kabeh kecatet. Dumugi perkawis ingkang ageng. Illa ahsaha kejawi sedaya dikumpulake dalam buku catatan amal, sehingga mereka mendapati apa yang telah mereka kerjakan. Dulu pernah berbuat apa sedaya niku setelah membaca niku kemutan. Tahun ini tahun ngono pernah berbuat salah ya niku sedaya ya lajeng napa diberitakan dan tercatat, dan kita akhirnya melihat semua tertulis. Dan Rabbmu tidak menganiaya seorang jua pun, maksudipun ya ora njur keliwatan sithik wae. Tidak ada yang tertinggal kecuali amal-amal dosa yang sudah dihapus dengan perbuatan baik ya, atas maghfirahnya Allah Subhanahu wa taala. Nah, makaten menika kedah kita napa renungaken nggih. Kita kedah napa istilahipun gadhahi keimanan ingkang kiyat dhateng perkawis menika. Sehingga dhewe urip teng alam donya niki rugi tenan. Rugi nek ora dadi wong sing apik. Tur nggih rugi nek ora kekancan kali wong sing apik-apik. Karena kekancan kali tiyang ingkang saleh utawi salihah niku keuntunganipun kathah. Nggih teng donya ya iso dirasakake, nggih. Mangke teng alam barzakh nggih saged, teng alam satrasipun nggih saged, nggih. Malah mangke sinten ingkang biasa ngaos sareng ngeten iki, nggih. Biasa salat jamaah sareng. Napa malih kok haji ya delale ya bareng ngoten ya. Lah niku teng alam akhirat sak mangke nek kok sing dibarengi niku ana sing mlebu neraka niku kanca-kancane do ngundang do nyuwun dumateng Allah supados niku diparingi syafaat pitulungan ya. Nggih sing do mlebu neraka niku njuk diundang kalih kanca-kancane. Allah berfirman kepada orang-orang penghuni surga yang dia punya teman penghuni neraka niku kondo ngentasake. Sakwise dintasake kabeh ngoten, Allah masih berfirman, "No, goleki meneh. Goleki meneh nek menawa isih ana kanca-kancamu kuwi." Dikosek terus mulai tesih ketemu kathah sanget. Ya dientasake kabeh teng swarga. Nggih, kula dhewe niku iso saling mensyafaati insyaallah nek gelem kekancan terus ngeten iki. Nggih, aja pisan-pisan pedhot kekancane kalih tiyang-tiyang ingkang saleh salihah. Nggih, insyaallah mangke kita aturaken hadis-hadisipun. Maka ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala niku badhe napa menentukan
menentukan kita ini nanti mendapatkan catatan amal tinggi panggilan sebelah tengen lajeng menawi kita mboten takwa mesti mangke teng sebelah kiwa utawa teng belakang punggung sehingga ketakwaan ingkang estu kados ingkang sampun kita aturaken inggih padha mituhu dhateng napa ingkang dipun wajibaken. Yang pertama itu adalah yang wajib. Hukum-hukum yang wajib itu harus dikerjakan. Mangke nomor kalih nembe meninggalkan yang haram. Antais meninggalkan yang haram kalih melaksanakan yang wajib. Niku bobote luwih penting melaksanakan yang wajib. Ittaqillaha haitsu ma kunta wa ati sayyi'atal hasanata tamfuha. Tamfuha niku maksudipun saged menghilangkan atau saged menghapus tumindak sae ketakwaan niku diiringi dengan perbuatan baik itu akan menghapus perbuatan-perbuatan jelek. Wa khuluqin nasa bi khuluqin hasanin, dan berakhlaklah terhadap sesama itu dengan akhlak yang baik sehingga sak mangke wonten kewajiban-kewajiban ingkang kedah kita tetepi harus selalu ditunaikan, terutama yang berkait dengan persoalan harta benda. Nek wis panci masane zakat ya ndang dizakati. Karena kalau sudah napa istilahipun haulnya sudah jatuh. Haul niku masa kepemilikan. Masa kepemilikan setahun. Nek nisab niku ukuran piro duwite utawa piro bentuk napa istilahipun pertanian jumlah panen nisab ukuran bondone pun dumugi nisab napa dereng niku kudu dipelajari njur mangke nek pun jatuh tempo pun wonten haule kedah enggal di zakati. Ning biasane nek pedagang pasar niku seragam kabeh masa membayar zakat niku nek wis hitung-hitungan bar bodho pas Ramadan Pas Ramadan apa bar bodho? Sawal, padahal jane nek pas Ramadan niku ganjarane malah tikel matikel. Ning angel kuwi, totalane angel kuwi. Belum bisa di total. Biasane durung ngerti jumlah piro. Monggo nggih. Artinya napa sing penting mangke nek pun jatuh masa napa haul dan juga nisabnya. Kesolehan niku perkara sing paling penting. Dhewe kudu dadi wong saleh lan kudu kekancan kalih tiyang-tiyang ingkang saleh. Amargi napa Imam Asy-Syafi'i menika inggih nate ngendikaken pentinge dhewe niku kekancan kalih tiyang-tiyang ingkang saleh. Niki napa saking pentinge Imam Syafi'i niku pun nate maringi wasiat. Njuk pengendikanipun menika dipun serat kon nempelake teng makbarahipun. Jadi kuburanipun Imam Syafi'i itu teng Mesir. Mangke teng dindingipun niku wonten tulisan Imam Asy-Syafi'i yang arupi nasihat. Napa? Ahabbus sholihin walastu minhum. Aku itu mencintai orang-orang saleh. Aku mencintai orang-orang soleh, walaupun aku belum menjadi orang soleh. Aku mencintai orang soleh, walastu minhum, walaupun aku bukan bagian dari mereka. Maksudipun saking tawadhu'i Imam Syafi'i, niku orang rumangsa piyambakipun pun soleh. Tapi mencintai orang soleh itu sudah menjadi prinsip pokok. Nek ana wong soleh, dia mencintai entah dari golongan nopo kemawon, organisasi nopo, jamaah nopo kemawon, yang penting dheweke niku saleh, saleh utawi salehah. Maka napa ahabbus sholihin, aku mencintai orang-orang saleh walaupun aku belum bagian dari mereka. La'ali an anala bihim syafa'ah. Aku mengharapkan karena mencintai orang soleh itu semoga bisa bersama mereka aku bisa mendapatkan syafaat. Benjing niku kita betahaken kesolehan tiang sanes, karena kesolehan orang lain itu bisa memberikan syafaat kepada diri kita. Kalau pesen kalian panjenengan ibu, ini bapak-bapak
Bijing nek jenengan mlebu swarga dhisik kula diundang. Pak Marzuki kok malah keri. Ayo rene to. Niku insyaallah ngundangi niku kalbet syafaat, nggih. Syafaat. Artinya nanti insyaallah akan diijabahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Ibnu Jauzi nggih ngoten niku ulama besar, muridé kathah. Niku nggih pesen datang murid-muridipun ngoten, nggih. Kok nek sira kabeh wis do mlebu swarga kok ora ana aku, golek ana aku. Aku goleki, njur ya nek ana syafaat. Orang soleh niku mangke duweni hak memberi syafaat kepada teman-temannya. Kanca-kancane diparingi syafaat. Mila Imam Syafi'i menika mugi-mugi kanthi mencintai orang-orang soleh la'ali an anala bihim syafaah, supados mangke kula pikantuk syafaat saking tiyang soleh menika. Wa akrahu man bidhaatuhu al maasi. Aku serik benci, membenci kepada orang-orang yang suka berbuat maksiat walaupun aku dhewe ya sesok maksiat. Jadi kalau kita masih suka maksiat, aja njur napa dengan kemaksiatan atau orang berbuat maksiat dia senengane malah guyupi. Tapi ya aku ya ngono iku ya urung iso ninggal, wis tak guyubane sisah lah boten ngoten. Walaupun kita masih suka berbuat maksiat, ning ya kudu benci terhadap kemaksiatan atau orang yang berbuat maksiat. Wa in kunna sawaun fil bidhaah. Jadi aku membenci para pelaku maksiat meskipun aku tidak berbeda dengan mereka. Jane aku ya wis padha karo dhewek ning nek ana wong tumindak maksiat tumindak dosa, aku ra seneng. Saya tidak suka. Kedah ngoten Bu. Sedaya nek gadah prinsip ngoten. Insyaallah Insyaallah mangke napa saged menekan kemaksiatan, menekan kejelekan. Wong niku berupaya menjadi saleh saestu. Lajeng wa akrahu mayyudhi'ul umura lahwan. Aku membenci orang-orang yang membuang-buang waktu dengan sia-sia. Aku membenci nek ana wong iki kok mung leha-leha ora ono manfaate wektu muspro kok nganggur wae ora digawe sing manfaat. Misalipun kayak dodolan sepi kok mung ngobrol mawon iman-iman gitu. Sing apik damel wiridan, damel zikir utawi mangke nek ngendikan nggih sing sae bisa saling menasehati. Sehingga walau kuntu imra'an jamma al-idha'ah. Walaupun aku ki jane ya kadang isih sok ngono kuwi, maksudnya kadang masih ada waktu-waktu yang saya sia-siakan. Ning nek ana wong kok njur sing diamalake utawa ngisi wektu kok ora ana gunane, amalan-amalan sing ora ana gunane niku harus juga dia membencinya. Imam Syafi'i nggih ngoten, Imam Syafi'i niki nasihat niki ditulis Imam Syafi'i, kemudian tulisan Imam Syafi'i menika ditempelake dalam bentuk napa kula mboten ngetos ning teng kitab niki ditingkasaken tulisan yang ada di kuburannya Imam Syafi'i, padahal niku perkataan atau tulisannya Imam Syafi'i sendiri. Jadi intinya bahwa berupaya menjadi orang yang soleh, berupaya untuk menjadi orang yang memanfaatkan waktu sebaik-baiknya, dan kemudian mencintai orang-orang yang soleh dan mencintai orang yang memanfaatkan waktunya dengan baik. Dewi niku nek kekancan karo wong sing gaweane ora disiplin, wektu-wektune mung gawe napa istilahipun ngobrol rono rene ra karu-karuan, ra ono manfaate. Niku akhire dhewe ketularan. Nggih. Mila nek pun mengarah sing hal-hal ngoten niku ya kudu njur napa jengkar utawi paling tidak dia membenci dalam hatinya. Kok kaya ngene wae. Iman-iman wektune nek mung gawe kaya ngene ngoten nggih. Maka kesolehan niku memang harus diupayakan nggih. Dhewe niku kudu duweni ikhtiar dadi wong sing saleh-salehah lan kudu napa mengupayakan. Di antara upayanipun menika tansah nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala, ndedonga, berdoa kepada Allah, Rabbi habli
minas sholihin. Ngoten. Niku doanipun Nabi Zakaria, ya. Utawi doanipun Nabi Ibrahim, Rabbana hablana ya, min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Jadi selalu berdoa kepada Allah niki donga niki ampun ngantos ketinggalan nggih bakda salat terutama ya. Rabbi habli minas sholihin, ya Allah ya, anugerahkanlah ya, kepadaku keturunan yang saleh ya, tapi salihah ya. Rabbana hablana ya Rabb ya, anugerahkanlah kepada kami ya, min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun ya, penyejuk pandangan dari istri-istri kami dan anak-anak kami. Maksudipun penyejuk pandangan itu ya, punya istri yang salihah ya, atau punya suami yang saleh ngoten nggih. Seneng mboten Bu nek garwane niku saleh? Seneng to? Nek saleh nek ra ndek dhuwit pripun Bu? Seneng mboten? Saleh nek ra ndek dhuwit pripun? Nggih tetep seneng to? Nek wong saleh ra ndek dhuwit niku biasane nggih tetep berupaya golek duit kan to. Gitu. Nek wong saleh ngakune saleh ora duwe duit kok meneng mawon niku berarti kan menyia-nyiakan waktu. Artinya dia tidak berupaya ya. Jadi senajan miskin fakir, fakir miskin nek saleh nggih niku tetep tresno nggih Bu. Tiba-tiba suaminya kok bangkrut. Ning isih saleh isih sregep teng masjid ngibadahi mboten napa putus tetep rajin ngibadah. Niku nggih tetep harus ya dicintai, dia sebagai suami yang tidak napa tidak berkurang rasa cintanya ngoten. Nggih. Aja njuk biyen-biyen saiki kan artinya biyen ya aku seneng mergo sugih lah, saiki miskin ya wis tendang wae kan. Kan wonten Bu. Ya, istri-istri yang seperti itu nggih wonten Bu, padahal nggih napa muslimah ya senengane ngaji. Nggih wonten sing ngoten niku. Masyaallah nggih. Nah, artinya penyejuk hati itu yang paling penting ya, yang diharapkan ya, supaya dia selamat kehidupannya, bahagia kehidupan dunia dan akhiratnya. Boten kok njur diparingi istri-istri yang kaya raya boten ya, suami-suami yang kaya raya boten, tetapi napa qurrata a'yun. Qurrata a'yun niku penyejuk hati, nyenengake senajan miskin ning nentremake gitu. Wonten Bu ya, miskin ra ndedit ning nentremake wonten Bu. Wonten ya? Kata, wong kata-katanya miskin kok tadi. Artinya ya kadang-kadang ukuran materi ya, harta benda itu dianggap sebagai sesuatu yang membahagiakan ya. Padahal ya, penyejuk hati itu adalah maksudnya ya, istri-istri yang salihah atau suami yang saleh ya. Wa ja'alna lil muttaqina imama ya, dan jadikanlah anak turun kami itu maksudnya imaman itu pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa ya, artinya bukan hanya soleh untuk dirinya tetapi juga soleh untuk orang banyak. Dia berhasil memimpin orang-orang yang baik-baik utawi wonten donga saking ulama ya, wonten bab ngaten menika ketika ada kelahiran ya, bayi lahir niku enggal dipun dongaaken Allahumma barik lana fi auladina wa dzurriyyatina ya Allah berkahilah anak-anak kami ya, dan anak turun kami wahfadhum dan jagalah mereka wala tadharrahum dan jangan sampai anak-anakku itu membahayakan ya, maksudnya membahayakan mereka. Ampun ngantos wonten perkawis ingkang mbebayani dhateng putra-putri kita. Warzuqna birrahum dan berilah kepada kami rezeki supaya anak-anak kami itu ya, menjadi anak-anak yang baik atau ada kebaikan yang banyak kepada mereka. Ini berarti napa wonten upaya ya, upaya diantaranya adalah doa ya, berdoa terus supaya kita menjadi orang yang soleh dan sekaligus punya anak turun yang soleh-solehah ya, maka ya, sesungguhnya kesolehan itu perkara yang sangat penting ya, sangat penting. Jenengan nyekolahke putra-putri niku ya, teng pundi mawon sekolahe nggih niku kudu duweni niat muga-muga dadi bocah sing soleh tapi solehah.
Nggih, nek niate engko gampang golek duit, nah niki malah mumetake panjenengan mangke. Nggih. Kenapa? Ya, kesolehan niku sing paling penting. Kalau kita meninggalkan anak turun kok dadi bocah-bocah sing soleh, mangke mlebet wonten ing alam barzah, insyaallah kita wilujeng. Ya, karena anak soleh itu doanya sangat bermanfaat ya, nanti bagi orang tua yang sudah meninggal. Ya. Maka ajaran Islam muaranipun midhare Imam ya, An-Nawawi ya, al-qaimuna bima alaihim min hukukillah wa hukukil ibadi. Ajaran Islam itu intinya teng mriki ya. Supaya kita menjadi orang yang soleh niku wonten rong perkara ya. Yang pertama mengagungkan Allah dengan napa? Mentaati segala perintahnya dan menjauhi segala larangannya. Hak-haknya Allah itu ditunaikan ya. Lajeng nomor kalih ya, melaksanakan bentuk napa? Hak-hak berkait dengan sesama manusia, utawi punya kasih sayang terhadap makhluk yang lain. Ya. Hubungan kepada Allah baik, ya, terus mendekat kepadanya, ya, lajeng hubungan datang sesami nggih kedah sae. Inti ajaran Islam mriku. Maka disebutkan, ya, seorang yang berupaya untuk menjadi orang yang soleh, dia mesti akan bergaul dengan orang yang soleh. Ya. Bergaul dengan orang yang soleh. Biasanipun tiyang soleh menika ya, nei napa pinanggih ya, dari ucapan tutur katanya juga akan mengandung pelajaran. Nggih. Mila zaman rumiyin, zaman teng napa Arab, orang-orang Arab Badui niku ora pinter-pinter. Ya. Dia hanya melihat wajahnya Rasulullah SAW niku lajeng saged mlebet Islam. Ya. Melihat majelisnya Rasulullah bersama para sahabat. Ya. Ketika masuk dalam majelisnya Rasulullah kalih para sahabat itu njuk do mlebu Islam. Padahal sebelumnya dikabarkan ya, Rasulullah niku kahin dukun, Rasulullah niku sahir tukang sihir, ya. Rasulullah niku kadzib tukang pembohong dan sebagainya. Wong-wong musyrikin Mekah sing mboten seneng kalih Kanjeng Nabi menuduh memfitnah ngoten niku. Tetapi ketika bertemu, bertatap muka, bermuajah dengan Kanjeng Nabi, langsung masuk Islam. Ya, langsung masuk Islam. Artinya, ya, berada di kalangan orang soleh, niku akan terpancar nur, cahaya, ya, cahaya saking kesolehanipun, ya, saking ngarsanipun Allah masuk ke dalam hati orang-orang yang belum mendapatkan cahaya. Ya, sehingga wonten ya, Islami goro-goro ketemu wong soleh. Wonten ingkang lewat mimpi, ya. Wonten ingkang napa saking pengendikan dan perbuatannya orang soleh sehingga dia menjadi Islam. Ya. Nah, maka kesolehan kita akan semakin kuat, semakin baik menawi kita kekancan kali tiyang-tiyang ingkang soleh. Nah, insyaallah mangke wonten kesempatan sanes ya saged kita tambahaken kados pundi ya adab-adab ketika kita bergaul dengan orang-orang yang soleh. Ya. Dan termasuk ya, fadilah keuntungannya sangat besar ya, keuntungan ingkang kados pundi ketika kita berteman dengan orang yang soleh ya, atau yang salihah ya, sehingga ampun ngantos nek dhewe niku wis dikanca ya wong apik ahli ibadah ya yo jenenge menungso mesti wonten napa wonten kekuranganipun masing-masing membawa sikap negatif niku mesti wonten ning ya ampun ngantos sing dinilai niku namung sing elek ya. Nah, sing apik-apik niku lho sing dipendet ya. Lajeng ampun ngantos piyambak niku medhot pesederekan dhateng tiyang-tiyang ingkang saleh salihah ya. Karena apa? Sesungguhnya fadilahnya sangat besar, keuntungannya di dunia, di alam barzah dan di alam-alam berikutnya. Pak insyaallah sak mangke wonten kesempatan sanes saged kita lajengaken pentingnya kita berteman dengan orang soleh yang bisa mendapatkan keuntungan atau manfaat dalam kehidupan dunia dan juga kehidupan nanti di alam akhirat. Kalau kinten cekap rumiyin ingkang saged kita aturaken lanten wekdalipun sampun telas nggih. Napa ingkang saged kita aturaken pada intinya nggih. Monggo kita sedaya tata-tata nggih. Nek wingi ora patek nggatekake sakniki digatekake. Dhewe iki kecatet kabeh ngoten nggih. Amal perbuatannya dicatat ya, dikumpulkan oleh Allah ya malaikat do diparingi tugas wonten sedaya tiyang saben-saben wong niku teng kanan dan teng
kiwanipun, teng kirinipun niku wonten malaikat yang mencatat amal perbuatannya, dan nanti ada ya masa di mana orang sudah tidak ingat siapa-siapa lagi ketika ditampakkan catatan amal perbuatannya. Ya. Saderengipun kita tutup niki enten pertanyaan. Tangise wong bodho ngene. Njur pripun? Kula ora bisa maca Quran. Mengko kula nglakoni napa Pak niki. Mongko kula nglakoni pun sepuh. Amal napa sing kena kanggo nebus dosa? Carane tobat pripun? Nalika enom ora mersudi ilmu agama Islam. Monggo kula banget wedine napa niki? Tatanane akhirat nggih. Maksudipun ajrih dhateng pembalasan mangke dina akhirat niku. Intinipun teng mriki nek tangise wong bodho niku pripun? Imanul awam, imane wong awam midere Imam Ghazali niku sah, senajan imane li ghairihi nganut-nganut liyane ngoten. Maksudipun nek sing dinut niku pancen wong saleh, mila kekancan dhateng tiyang saleh niku penting, nggih. Mangke ya tetep katampi lan insyaallah ugi saged ya wilujeng mangke wonten ing alam akhirat. Senajan dhewe niku ora ndek ilmu tirik-tirik definisi iman, definisi tauhid kados napa ya pengertian asma wa sifat misalipun ya nek jenengan sinau lah ya nek sakniki gek mulai biasane ya tetep kangelan ya. Mangke nek memahami asmaul husna wonten sifat dzatiyah, fi'liyah, wonten sifat salbiyah. Lah niku maknane napa lak dhewe bingung niku nek diterangke ya iso ora mudah-mudah. Ning insyaallah nggih menawi kita estu iman keranten iman niku nggih saged sah nggih senajan imane wong awam. Lah dhewe kabeh iki lak wong awam nggih. Kula sing ngaji teng mriki nggih saya klebu wong awam nggih. Dereng dipun wastani alim dereng nggih. Dereng dipun wastani napa mle ulama nggih dereng ya. Artinya kita semua beriman ngamalake rukun iman niku lajeng ngamalake rukun Islam niku jaminan nggih. Jaminan iso mlebu swarga. Nah, mila tangise wong bodho teng donya niku kok wedi kalih neraka nangis, misalipun munajat teng wedal dalu ya. Namung napa istilahipun khulwah ya, beberapa menit khulwah berduaan dengan Allah ngoten nggih. Lajeng nangis mengingat dosa-dosanya nggih. Niki tangisan niku insyaallah saged maringi syafaat. Senajan ning sak tetes tangisan niku saged maringi syafaat nggih. Mangke wonten kitabipun Imam Ghazali niku nggih. Nate ya wonten napa istilahipun kados watu godhene ra umum nggih. Ning watu niku nglundung padahal watune niku wonten mawane. Lah teng mriku wonten napa kumpulane wong teng padang mahsyar. Lah wong wis do wedi kabeh mengko mesti arek kobong kabeh iki. Anamung nggih napa lajeng Kanjeng Nabi matur dumateng Allah Subhanahu wa taala napa ingkang saged napa istilahipun ngendhekake watu niku sehingga kita saged wilujeng sedaya napa kanthi amal-amal saleh kita sedaya napa kanthi salat ya, zakat posone kita sedaya saged ngendhek menika. Lajeng Allah Subhanahu wa taala tiba-tiba memerintahkan malaikat ya ngendhek watu niku nggih. Lajeng dipun tangletaken dening Kanjeng Nabi. Kok menika kok saged lajeng kanthi amalan napa ya Allah? Ya. Padahal pun ngendika napa kalih salat, zakat, poso saking umatipun menika njur saged ngendhek menika. Kasunyatanipun boten saged nggih. Namun tiba-tiba saja malaikat ngendhek menika ngangge nek bahasane dhewe niku gelas nggih. Ngendheke niku ngangge gelas sing wonten banyune. Lajeng dipun tangleti niku gelas banyu sing iso ngendhek niku napa? Ya, ternyata itu adalah tetesan-tetesan air mata. Tangisane wong biyen teng alam donya merga wedi kalih neraka. Jadi senajan wong niku bodho ning kok gaweane wedi kalih neraka ngantek nangis. Niku insyaallah saged maringi syafaat dhewe ora cilaka wonten ing alam mahsyar nggih. Artinya ya kalau orang itu tidak pandai wis kadung tuwa arek maca Quran, sinau maca Quran wis kadung tuwa ngoten nggih. Ya tetep sinau maca Quran niku sak iso-isane nggih.
Wis sinau ngantek sing maca niku kok grotal-gratul angel, mboten usah putus asa. Niku tetep kaparingan ganjaran, tetep diparingi kesainan mangke wonten ing alam akhirat. Sing mlebu swarga niku mboten namung tiyang pinter-pinter kemawon ngoten. Mboten namung tiyang ingkang kawastanan ulama, utawa wong sing ahli ibadah kemawon, mboten, Malah mangke wonten golongan telu nggih. Sing dhewekne niku malah mboten saged mlebu swarga. Kaya-kaya teng donya niku alim, pinter, ulama. Ingkang nomor kalih kaya-kaya ngahli ibadah. Ingkang nomor 3 kaya-kaya dadi wong zuhud. Lah, jebulane kok malah kabeh mboten katampi wonten ngarsanipun Allah dilebokke teng neraka. Amargi napa? Sedaya dikanteni riya. Sedaya dikanteni pamer, pamer kealiman, pamer ngibadahi, pamer kezuhudane gitu. Mila wong bodho kok njur ikhlas ngibadahi, insyaallah tangisan sing kanthi ikhlas niku saged maringi syafaat mangke wonten ing alam akhirat nggih. Kula kinten ngeten nggih intinipun nggih. Wonten malih Bu pitakenan. Sampun cekap nggih. Salah ajeng sadyan nggih. Alhamdulillah nggih ngajine ketambahan 10 menit nggih. Nggih rapopo nggih mboten kados biasanipun sak jam rampung niki enten tambahan 10 menit. Pertanyaan menika saya sangat monggo intinipun ampun ngantos nyepelekake wong sing gaweane nangis senajan dhewekne bodho gaweane nangis mergi napa amargi enget dateng siksaan utawi neraka. Takutnya kepada Allah ngantek dhewekne nangis senajan ra iso maca Quran gitu. Itu insyaallah tetap